Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi wa bi asrarihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma du Gusti unsur muga-muga gelaraken panjenengan nafahat ridwani ing wangen-wangen kang rupa ridho panjenengan alaihi ing atas Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa middana lan muga-muga paring pitulung panjenengan ing ingsun sadaya bil asrari kelawan piro-piro rahasia allati awda taha kang wis nitipaken panjenengan ing itu asrar ladaihi ngersani Syekh Abdul Qadir wa zaharat lan wis pertela ala yadaihi ing atase pangresane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiya mugi-mugi mikarido Allah Gusti Allah sapa Allah Gusti Allah anhu saking Syekh Abdul Qadir apa karamatun kasiratun karamah kang akeh wa yustagosu lan sok den gawe jaluk tulung apa bihi kalawan Syekh Abdul Qadir sirron ing dalam tingkah sir wajahron lan tingkah ngedeng fi hayatihi ing dalam waktu isih uripe Syekh Abdul Qadir wa ba'da wafatihi lan ing dalam sause wafate Syekh Abdul Qadir wirasatan karena arah-arah dari warisan lahu maring Syekh lahu kedua Syekh Abdul Qadir menjadi saking datuke Syekh Abdul Qadir sallallahu alaihi wasallam rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa maralan wis liwat sapa al-Ghausu Syekh Abdul Qadir ka ahli nulungi yauman ing dalam sawijining dina fi mahalating ing dalam pemukiman para mangka ningali Syekh Abdul Qadir musliman ing wong muslim wa nasraniyan sareng wong nasrani yatajadalani kang pada perpadu itu muslim lan nasrani pasala mangkanakon sapa al-Ghausu Syekh Abdul Qadir kang ahli nulungi an mujadalatihi saking sebab perpadune muslim lan nasrani faqala mangka dawuh sapa al-muslimu wong kang muslim yaqulu hadza isawiyu ing lapad yaqulu hadza artose yaqulu dawuh sapa hadal isawiyu ikilah wong kang bangsa agama Nasrani inna Isa alaihissalam saestuna satemene Nabi Isa alaihissalam iku abdulu kang luwih utama min nabiikum tinimang saking nabi sira kabeh Muhammadin tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa analan utawi kaula iku aqulu dawuh kaula bal nabiyuna balik tawi nabi ingsun sadaya Muhammadun tegesne Kanjeng Nabi Muhammad SAW iku abdul kang leuwih utami tinimang Nabi Isa faqala maka ngadawuh sapa al-Ghausu Syekh Abdul Qadir kang ahli nulungi lin nasrani maring kang bangsa Nasrani bi ayyi dalilin tusbitu padilata Isa alaihi salam bi ayyi dalilin kalawan endi-endi dalil tusbitu netepaken sira fadilata Isa alaihi salam ing kautamaane Nabi Isa alaihi salam ala nabiyina tinimang saking nabi ingsun sadaya Muhammadin tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala mangka dawuh sapa al-Isawi wong kang bangsa agama Nasrani inna Isa alaihi salam ing lapad inna Isa alaihi salam hartase inna Isa saestune Nabi Isa alaihissalam satemene Nabi Isa alaihissalam iku kana ono Nabi Isa iku yuhyi nguripaken Nabi Isa al-mauta ing pira-pira wong kang mati faqala mangka dawuh sapa al-Ghausu Syekh Abdul Qadir kang ahli nulungi inni lastu ing lapad ini lastu inni satune ingsun atanapi satemene ingsun iku lastu ora ana ingsun iku binabiyin kalawan wong kang dadi nabi bal min atbai Muhammadin balik saking pira-pira pengikut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
In ahyaitu mayyitan atuminu binabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In ahyaitu lamun bisa nguripakeun ingsun mayyitan ing wong kang mati atu'minu binabiyyina atu'minu anoto bakal iman sira binabiyyina kalawan nabi ingsun sadaya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tegese kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mangka dawuh sapa al Isawi wong kang bangsa agama Nasrani, naam nggih bakal iman ingsun. Faqala maka dawuh sapa al-Ghaus Syabul Qadir kang ahli nulungi, arini kubron darisan romiban, arini maruhaken sira ing ingsun kubron ing kuburan darisan kang rusak romiman kang wis ajur, litaro supaya waruh sira atana pilih taro supaya ninggal sira fadla nabiyina ing leuwih utamane nabi ingsun sadayan Muhammadin tegese kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faruhu mangka nuli meruhaken itu Nasrani ing itu Syabdul Qadir kubron ing kuburan atikon kang kuno. Faqala mangka dawuh sapa al-Ghaus Syabdul Qadir kang ahli nulungi lil Isawi maring wong kang bangsa agama Nasrani, inna Isa ing dauhan inna Isa hartose inna Isa saestu Nabi Isa alaihi salam satemene Nabi Isa alaihi salam satuhune Nabi Isa alaihi salam bi ayyi kalamin kalawan endi-endi guneman kana ono Nabi Isa iku yukhatibu paring dawuh Nabi Isa al mayyita ing wong kang mati hina ihyaihi aring dalam mangsane nguripakeun itu mayit. Taqala maka dawuh sapa al Isawiyu wong kang bangsa agama Nasrani bijawabi ing dalam ngejawabe ing itu syah kana yukhatibu ing lapat kana yukhatibu kana ono itu Nabi Isa iku yukhatibuhu paring dawuh Nabi Isa ing mayit biqaulihi kalawan dawuh Nabi Isa kum biidillah tegese lapat kum biidillah hartasekum jumeneng sira biidillah taala kalawan idine Allah taala. Faqala mangka dawuh lahu maring Isawi sapa al-Ghaus Syabul Qadir kang ahli nulungi, inna sahiba hadal qabri satune ing lapat inna sahiba hadal qabri hartose inna sahiba hadal qabri saistune wong kang andawene ikilah kuburan iku kana ono ieu sahib iku mugonion penyanyi pid dunya ing dalam dunya atanapi iku mugonian wong kang lalagonan pid dunya ing dalam dunya in arada lamun ngarepaken sira an uhyahu ing yen tak nguripaken ingsun ing sahib magonian hale wong kang nyanyi pa anak mangkari ingsun utawi ingsun iku mujibun kang bakal nyembadani laka maring sira. Faqala maka dawuh Nasrani naam nggih. Tawajaha mangka nuli nekani sapa al-Ghaus Syabdul Qadir al-Jilani kang ali nulungi ilal kubri maring kuburan. Wa qala lan dawuh itu Ghaus kum biidni lapat kum biidnikum jumeneng sira biidni kelawan iding ingsun. Pan syaqqa mangka dadi sigar apa al-qabru kuburan wa qoma lan jumeneng sapa al-mayyitu mayyit hayyan hale wong kang urip wa gonian tur hale wong kang nyanyi. Falamma ra'a mangka samangsa ningali sapa Nasrani wong kang bangsa Nasrani hadhil karomata ing ikilah karomah wa fadla nabiyina lan ing kautamaan nabi ingsun sadaya Muhammadin rupane kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam aslama mangka manjing Islam Nasrani ala yadil Ghausi ana ngrasani Syekh Abdul Qadir Al-Jailani al-adami kang agung dia muga-muga ngridhoi sapa Allah Gusti Allah anu saking Ghaus atanapi Syabdul Qadir wa anna dan saking ingsun sadaya bibarokati kalawan piro-piro keberkahane itu Syabdul Qadir wa amadana dan mugi-mugi paring pitulung Allah ing ingsun sadaya
biasorihi kelawan piro-piro rahasiane atanapi sirne Syekh Abdul Qadir fid dunya wal akhirati ing dalam dunjalan akhirat. Amin. Moga-moga nyebadani